kumpul mas. Ayo mas. Dadi presiden dipeksa mudhun parlemen jarene kasus ngene jarene kasus ngono ning ra ono nyatane dadi lawan politik Orde Baru dadi korban ambisi reformis palsu senadyan cacate tramu nanging ngerti batinmu endi kucing endi astagfirullah LSM apa partai Mas apa mong RT sing penting tumindake kelingan weling sing prasaja